munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Prambertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lore tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng kalian Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti lha niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak anggo. Pripun Pak ya tata kramane. Ya wis ora sandadak werna-werna sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mengkaten Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedagan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa, Pak. Niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata, kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Prengapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Prengapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik. Ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya lah, nggih, Pak.
ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka masyarakat kesusahan kowe ngetok masyarakat padha seneng kowe ya ngetok kuwi jenenge kowe srawung apik mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda ora perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki mekaten Pak nah intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar tak pangestoni kalian nyuwun Probio sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku ngerti bilih kula menika mboten gadahi celengan Pak iya ngerti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan pring ngapus nik ngaten niku Pak lah mula kula nyuwun dukunganipun Bapak iya Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula iya sampean Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora modar ya ning ya ayo aneh-aneh ora Yamaha 75 lho sing jeneng pilihan kuwi mesti lambake bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dewi-dewi nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75 ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki oh mergo apa kok gambari motor kita harus bergerak cepat ngono membangun desa kudu bergerak cepat cek dengan pemikiran yang lugas apa sebabnya aku nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung trote tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar. Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Prei. Loh, prei piye maksude? Mengasuh. Iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa Emir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan yo irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal, nek susah ayo do gruduk marani kabeh, nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh.
kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek, sayeka apa Tru? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener, Gong. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang Kakang niki mengan milih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun kancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nek duwe karepan tanpa dongane wong tuwa, mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh, iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kuwi ora kok piye-piye, ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Iya. Ha ta, Pak? Terus aku dikon petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kaya kuat lulus wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mbligung. Lah wis ora ana empere kaya ngono iki. Ora pas. Sarian genjik. Wo. Mula kok blas ora ngrimpeni. Arep tak hapus. Anu, Pak. Piye?
Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ra ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to Pak golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to, setuju to? Tanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kowe pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng. Kok jeleng ora? Semar ki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Mati kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusik to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Ismaya kuwi
kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wah, diane. Apa ya cek critane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso nggayo, berarti bapak kuwi pancen
lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Lawewu. Selawewu tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guru tak undange mrene. Weh, lah iki ngetoke keterampilan kesektene Bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, ya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuga aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karorane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Gadapit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambudipun Nirmala lan Pelempertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudipun Nirmala Pelempertangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sing. Wilahing. Awik nomastu nama sidang. Negaripun dipandang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Mbayen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipun Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong.
Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngrengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki Raja Andra. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Lho pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Ulun. Kok men perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, main ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok deleke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi Jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita sapa? Wah, iki sing ora paham bandane ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk Jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala.
ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru? Aku diwangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku diwangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega ropatiku. Iya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku, pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, daluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Geng? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sok ngono kowe. Nek ora pener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin. Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing arane Basana Wala. Brambang sak ular kambang. Tangan kowe ora tekan Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono, aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku Oh iya. Iso rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula, Tru. Gong Cestrisula, Gong. Agene men Cestri Amin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke dawe-dawe. Cestrisula.
Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Piye meneh wong mati? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipetung nganggo nalar sing ganep, ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong jere kowe kuwi ratu-ratuning dewa, aku ming drajating wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben Gareng barang kok ya mati. Ah iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ale nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa Pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan e, Po? Kok ndek jam dinding gedhe banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi wo, gelem po kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Po. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Po?
Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo wak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek templene ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi apa? Gong. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Nek mentro terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi karo aku, ora gelem balekke bapak asli tengah catet tak benggang nggo kunci Inggris sangemu men saya amba sik aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe caramu piye sing ngewangi kowe dhewe wae aku heeh dhewe kekuatanku apa ning ora wujud Bagong lho wujud apa nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Moh. Ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkasa ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku
Oh njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo triyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catet. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak klithiki ndasmu kowe. Mulu aja tok beda iki nek wong nekat ra ndulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Lho, Catu Guru. Tejo Mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet kok bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garet Petruk digawa ning kayangan. Tokok nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mati. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedakep. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek kuwi. Waduh kayan. Ya wis tak dongake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Nggo ngisor togok. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sula tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka togok. Nggih, pun kek minggat teng kayangan. Adi kula Semar dislametke. Iya togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae? Borok mburi kae. Mbok lunga. Slakajen ket mau men. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen.
supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar